Kusumaning Ati. Kusumaning Ati Mas Bambang. Digarap 3 genre. Ya. Ana pemot jazz, ana jaipong, ana Banyuwangi. Itulah Mayangkara. Luar biasa Mas ya. Nggih. Semua komplit. Nah, ki yo komplit cak rombongan dirawuhke rene karo Pak Yusuf karo Bu. Nggih Mas baik. Matur nembah nuwun pokoknya. Iya. Nah, doakan mempelai. Ya, Mas semoga Charles dan menjadi Mbak keluarga sakinah mawaddah warahmah Mas. Tungone wong Islam. Lek Kristen apa Mas? Selalu bahagia. Selalu diberkati oleh Tuhan Yesus. Amin. Ya sudah? Ya sudah. Oke. Terima kasih. Walah suwira tanggapan kakane wak wedhus dadi ngeluh. Sampeyan dhewe iki korban Mas. Korban aku. Korban apa Mas? Sapi sakset. Oh, aku tikus. Roiko, tikus ngapo. Oke, terima kasih Mbak Putri Lobe sampun ngaturaken ke Taman Asmara. Katur kagem Kusumaning Ati mohon maaf, katur kagem sedayanipun ugi mboten kathah lemben ngaturaken sugeng dalu kagem tamu undangan ingkang katemben rawuh. Sumangga dipun rahabi dedara ingkang sampun sumadya sinambi mirsani Mayangkara Niken Salindri, dan juga tidak lupa saya ucapkan selamat malam pemirsa yang ada di rumah melalui channel YouTube Niken Salindri Family. Saya ucapkan selamat menikmati dan selamat menyaksikan pagelaran campur sari Niken Salindri Family. Yuk kita lanjutkan lagi. Oke, minta siapa biar semangat Bapak Ibu? Nyapot toh Bambang. Minta siapa? Oke, sebelah sini coba. Minta siapa? Mbak Niken. Agak sana minta siapa? Masih. Minta siapa? Niken. Sebelah sini? Alah anjot ya Bang. Minta siapa? Oke, kita tampilkan sesuai request yang jenengan tunggu-tunggu tentunya. Siapa dia? Kita panggilkan Rinpi. Yuk, selamat malam Rinpi. Selamat malam Mas Bambang. Oke, kalem. Dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu